tresnani nanging padhe kados pundi yen kawula sadermo nglampahi mung eman benjang diko yen to nganti digawe kuciwa baten kula mboten lilo yen to nganti sia-sia no pamit mulih mesti kula yen dadi jodhone muga enggal antuk sulih wong sing bisa yen kawula sadermo nglampahi mung semene atur puji karya raharja asring kirim marata eman benjang dik